daun pinang di atas payung, kain sutra di dalam peti, putusnya benang bisa disambung, putusnya cinta dibawa mati. Ya, paling-paling ke Singapal ya ikut tok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum kalian melanjutkan videonya, admin mau ngasih sedikit ulasan tentang Kiai Haji Husain Ilyas atau yang sering disebut Mbah Yai Husain Ilyas. Beliau adalah sosok kiai sepuh yang sangat disegani dan dihormati di Jawa Timur dan juga sebagai pengasuh pondok pesantren Salafiyah Al-Misbar Karangnongko Mojokerto. Beliau ini juga dikenal alim, warak, juhud, dan insya Allah termasuk waliullah. Di pondoknya yang sederhana di Karangnongko Mojokerto, hampir setiap hari banyak orang yang datang mulai dari silaturahmi, mengaji sampai meminta doa dan restu. Menurut beliau, siapa saja boleh datang ke pondoknya dan beliau akan menerimanya dengan tangan terbuka. Itulah tadi sedikit ulasan tentang sosok kiai karismatik yang alim dan sederhana. Tapi sebelum melanjutkan videonya, tidak ada salahnya dong jika kalian tekan dulu tombol subscribe-nya dan aktifkan juga notifikasinya agar kalian tidak ketinggalan dengan video kajian islami dari channel anak kampung ini. Mari bersama kita bangun channel ini agar lebih berkembang lagi. Dan yang sudah subscribe, admin ucapkan banyak terima kasih. Anak putu Adam lewis mati, opo sing dilakoni cutel. Kula nek manani cutel. Kula mboten wani manani putus. Kula tau ngaji, anak putu Adam lewis mati, opo sing dilakoni putus. Tibae ana arek wedok semaur, daun pinang di atas payung, kain sutra di dalam peti, putusnya benang bisa disambung, putusnya cinta dibawa mati. Ya, paling-paling ke Singapal ya ikut tok. Para hadirin, enten cerita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipun sowani lari estri. Begitu arek niki sowan, nangis. Nangis. Ditanggerti karo Kanjeng Nabi. Napa nak? Teko-teko kok nangis. Tangane karo niki diketinggalaken dateng Kanjeng Nabi. Niki lho, Kanjeng Nabi kula mular niku. Tangan kula niku keting ciker bungker. Sakite luar biasa Kanjeng Nabi. Kene apa tanganmu kok keting ciker bungker? Gini ki kobong Kanjeng Nabi. Kobong gini apa? Gini ki sing jarani kobong impian menjadi kenyataan. Ngimpi apa awakmu? Wau dalu Kanjeng Nabi kula ngimpi rumoso kula kiamat niku pun teko. Ternyata situasi tenggene kiamat niku menyedihkan dan membingungkan. Ya napa le mboten sedih, mboten bingung. Donya niki babar pisan mboten enten piyupan. Lemah diganti tembaga, senenge dindek nomong sak gayutan. Kula melajeng ngalor ngidul ngetan ngulon kali mular. Dicegat kula kali malaikat. Menungso. Apa sing kok tangisi? Nggih. Kathah sing kula tangisi terutama wujude kiamat sing kaya ngeten iki. Nomor kalih sing kula tangisi, emak kula niku pun mati dangu, bapak kula pun mati dangu. Lek kula nangis niku sing kula pikirakan emak kali bapak niku lho, napa teng swarga, napa teng neraka. Sakniki mboten enten wong mikirno makne matek ku nang swarga kan. Mboten enten. Begitu wong tua mati sing ana royoan warisan. Nggih ya. Oh, ketara nek iya. Sami kalengan kula, nggih. Malaikat dawuh ngene ya.
Aku iki malaikat, awakmu tak lindungi, tak izeni. Saiki awakmu nangon rokok. Kula mboten ngarani ngalor, wis pokoke nangon rokok. Sing diarani rokok iku istana api. Dalan mlebu nang rokok iku, nggih matur nuwun. Ana pintu gerbang. Pintu gerbang itu unine ngene. Wa amman khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah wa ma adraka ma hiya narun hamiyah. Lah nek kula kali panjenengan besok nggo kono, nek mlaku-mlaku kono pintu gerbang tulisane kaya ngono. Aja diterusno. Iku ngono dalane nang neraka. Ana tulisan di pintu gerbang. Mulane jarane pondok pesantren wis iso ngaji kabeh. Besok nang nggo kono ana tulisan ngono bali. Apa maneh sing pidhato bahasa Arab malah ngoten. Kok doan wis ketok. Masya Allah. Kula matur nuwun. Teng mriki pidhatone bahasa Arab, bahasa Inggris sing durung bahasa Jepang. Ya Allah, kula matur nuwun arek-arek kok pinter-pintere kaya ngono. Muga-muga kabeh para santri dadi minas sholihin, sholihat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki Yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Awakmu kok menungso nek wis kliwat pintu gerbang kon kepethuk istana api. Ya nggo istana api iku bapakmu uluk ana salam, makmu uluk ana salam. Nek bapakmu makmu semaur berarti bapakmu nggo neraka, makmu nggo neraka. Nek gak semaur berarti nggo swarga. Nggih, malaikat. Dibae lari nderekaken malaikat iki matur dhateng Kanjeng Nabi. Mantun ngliwati pintu gerbang kula Kanjeng Nabi ten kene istana api kula uluk salam dhateng bapak. Assalamualaikum bapak. Mboten semaur. Gambek ping telu. Bareng kula uluk salam ten mak, assalamualaikum emak. Dadak mak mbek semaur kalih mular. Kok kaya anakku Fatimah nggih mak. Sampean teng neraka mak. Mak kula jawab kalih mular, iya nak aku nang neraka. Lah bapak ten pundi mak? Bapakmu ngono kaya taek. Dan tak kok ngoten mak, iya wong gak cocok ben iki urip nek ngomong aku cinta kepadamu sehidup semati. Saiki aku mbok neraka arep karo bapakmu blas gak tau ngoro rene. Lah kaya ta ya. Nek ngoten kula tak madosi bapak mak. Iya golek ana bapakmu kandhan ana. Nek kowe swarga kongkon mrene, kongkon nyusul aku nggih mak. Wis tangken malaikat. Pundi malaikat dalane nang swarga iki. Ana pintu gerbang tulisane fi maq'adi sidqin inda malikim muqtadir. Sak badane pintu gerbang engko ana istana berlian. Gak ana pintune, tapi nek kon nuluk salam nang bapakmu langsung pintu terbuka. Wis mrono jeneng penduk bapakmu. Langkat bareng enten nopo istana berlian uluk salam, assalamualaikum bapak, pintu terbuka, bapak yang jawab waalaikumsalam. Kulur bapak ini kuatir kulur mangkel nang bapak. Wong bapak senenge kaya ngono, emak jadi genilas. Kulur ngomong kali bapak, pak bapak yuk nopo sampean kaya ngeten lali karo emak. Mak niku dadi genilas sampean enak-enakan. Aja maidona roti-roti klemben, klemben. Saiki biyen-biyen. Apa sebabnya aku nang swarga kok makmu nang neraka?
Mergo makmu biyen iku nek dituturi ndawa bener. Kula ngadem mriko cek kadilok napa wedok ngadem. Ndawa blek lha tepak. Bapakne kaya tahe makne ndablek. Terus bapak tengri kila napa lah iki nak contone. Ki gelas berlian. Morong-morong berlian. Terus banyu iki. Banyu syafaat banyune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku dondong banyu iki nak sak bendino. Sapa wong sing ngombe banyu syafaat iki sak lawase gak bakal ngelak. Kanjeng Nabi bareng bapak niku ngesok banyu sak gelas eling-eling bapak kula dhewe. Langsung tak jopuk kula gawa mlayu. Bapak nggih mendel mawon. Bareng pun dumugi neraka kula bengok emak. Mak kula matur kepanggih bapak, tibake bapak penggaweane dundum banyu syafaat. Lah niki gelas-gelas berlian. Kula wau mendek sak gelas, Mak, nggo sampean tampani sampean inung. Kanjeng Nabi gelas berlian di sini banyu syafaat. Tangane mak rupa genilas. Gelas tersentuh meledak. Sampai ngesoki tangan kula niki. Tangan kula kesokan banyu niku. Wanasi luar biasa. Tangan kula sampai keting, ciker, bungker. Gini kising jarani kobong impian menjadi kenyataan. Kanjeng Nabi ngerotes luwe. Awak muna arek wedok sakmono bebudanmu. Ya kaya nguniku anak wedok nek salihah. Wis nek ngono tak syafaati tanganmu cek diparingi waras karo Gusti Allah. Arek wedok matur Kanjeng Nabi, kula sumpah wallahi. Kula sowan iki kula mboten kepingin tangan kula diwarasno. Sing kula maksud kula sowan niku kula panjenengan ideni kula tak genteni mak kula teng neraka. Masyaallah. Kanjeng Nabi jerit. Wis gak kate nyemplung neraka nak ya. Awakmu kudu iso nyafaati ibumu mergo kon arek wedok sing salihah. Tanganmu sing kiwa tak gondeli. Sing tengen cemplung nang neraka. Iki busana swarga ibumu kongkon ganti busana swarga. Tibake tangane arek dicemplung nang neraka krana gandeng karo astane Kanjeng Nabi, geni neraka mati plus. Neraka asale peteng dadi padang. Wong sak neraka bungah kaget, iki ana apa kok neraka adem segere kaya ngene. Nggih niki syafaate Kanjeng Nabi wonten donya iso nyafaati wong sing nggo neraka. Ada kandilin makne dikandane pun mak sampean pun gantos sandangan-sandangan swarga. Monggo mak kula tuntun tangan kula niki digondeli Kanjeng Nabi sallallahu Muhammad nih. Langsung mak kula jak tenggane swarga. Tibae ten swarga pentuk bapak mak niku mboten kudu muring-muring masih pirang-pirang tahun gak kepethuk. Mak bapak rangkul-rangkulan langsung lungguh ten kuwade tapi kuwade swarga. Gini ki sing sesuai kali dawuhe surat Yasin, hum wa azwajuhum bi dilalin alal araiki muttaqun. Lho niki sing disepun kula kali panjenengan. Muga-muga kula kali panjenengan bapak-bapak, ibu-ibu niku besok ten swarga lungguh nggok kuwade swarga sesuai kalah surat Yasin, hum wa azwajuhum bi dilalin alal araiki muttaqiun. Allahumma amin.